Le aku. Wah, onde-onde di rene ya. Wah, ayo duwe-duwene apa ya? Iki jenenge onde-onde tiban. Yo dipangan wae yo. Saya udah engko nek sik duwe goleke piye? Iki paling onde-onde tiba saka kayangan iki. Urane arisan mau bengi lho. Ayo dipangan wae. Wah, aku sik wedi jon. Nek digoleki duwe piye? Nah, ora apa-apa neh. Ayo digone gethek. Wah, kendel. Yo. Elah, saiki kok apa-apa ki larang. Dadi 50.000 digo blonjo, untuk sakmene. Terus jan saiki kudu hemat-hematan ben urane kena nggo shopping-shopping. Untuk tomat, pare, lombok. Wih, aku mungkin kaya tuku onde-onde. Kok ora ono ya? Duh, Nendi yo, perasaanmu iki wis sak lebokke neng tas. Kok apa jujur kecer yo ning dalan. Ki aku ora krasa. Alah, malah dadak ilang barang. Kok tak balenane wae kok yo, seperti sing nang dalan. Tenan ki, pangan nih. Tenan. Onde-onde gede-gede kok tak dipangan. Pangan yo. Yo. Ndi, mangan cek cilik wae. Segede iki aku. Wah, ya aku tengkon. Awak. Wah, enak iki, mantap. Enak. Kok goleknya teman.
Hei, para percil-percil. Pemakan segala. Udah apa iki mangan ndelok ning ngene? Iya man dhewe. Kene aku njaluk. Apa mau njaluk? Sana wae baluan. Patara. Patah apa? Patah sih tangan di atas. Baik daripada di bawah. Oi. Heeh. Oh lah bocah rong tau disisiki broto wali. Kak walek tenan kok getheke, Man. Cilik-cilik sing ngajari sapa? Ya kan wi njaluk dikeki. Kancane jajani dijajake dijak dong rawi. Oh, cah cilik medit-medit. Ngadong. Lho Mas, neng Pandi ki wis tak kei. Neng kowe du kancaku, sorry lak tak kei. Oh lah bocah anak-anak sapa iki? Car tau diraupi kopi. Tuku onde-ondene ndi ene ana onde-onde iki? Kamu nang dalanan. Ya sekolah sih. Nemu wong edan. Oh Mas, iki niku neng Mandulu. Tak percaya. Weh, nang Mandolo ngono. Mandolo yangker lho. Iki onde-onde setan e. Sajene Mandolo ngono kae. Karepmu weteng lara ora. Oh, Dura kapok Kapok Dura. Ayo, Plak, ngangkringan wae, Plak. Ayo. Karepmu weteng lara. Ah. Ah. Wang. Wah, kok weteng terus. Aku barang e. Omongan sama aku gini ya. Ayo balik yuk. Ayo, Ada lu nggak di? iki kecer.